Nun Mbah. Mbah nun Mbah. Mbah. Nun. Niki kula tebe-tebe Mbah saking ngandhap nika. Niki kan nganu Mbah perkenalkan. Kula niki nganu Mbah. Alah. Mau nek sampean apa maksude ngono. Niki kan nganu Mbah. Kowe rasa ojo. Aku asli wis tapi aku jujur ora ilem. Mbah, piye Mbah? Kowe rene iki asli ameh lapo. Aku wis Mbah, ameh lapo Mbah aku Mbah? Yo, ucapno sik ora tak becek. Aku ameh luru gaman Mbah. Wah, iya ameh luru gaman to? Heeh. Lah iya aku. Wah iya kok ngerti yo Mbah sampean? Lha aku nek ora ilang ora diparani wong yo. Kula munggah niku 1500 Anu MBA, MDPL. oh MDPL iki weh. Ya niku nganu Mbah, kula ajeng niku lho Mbah. Ora dino langsung munggah. Kan di sore Mbah. Nah, nek aku ora menit wis takan. Oh. Anu bener niki Mbah pertapaan Mbah. Nggih, iki pertapaane aku. Kok kurang sangar lho Mbah. Keluk-keluke. Iki kan wis tak renovasi. Lho ana keluk-keluke Mbah. Lu kok bener. Iki ana keluk-keluke Mbah. Iku gak lemok iku. Oh, iki to Mbah keluk-keluke. Lah iku ndak ora mungkin aku. Si keluk iku ora menyan. Ora kasih opo menyan ora menyan oleh. Kok aku menyan saiki yo Samsung ku. Samsung? Yo Samsung. Iki yo kok kaya borong. Anu Mbah. Kaya borong. Kula mriki niku anu Mbah. Pengen duwe Ini arep. duwe kekarepan Mbah. Ora ngene kuduan iki wis pas. Kula niki nganu kok Mbah tiyang susah. Wah, iki lho kok dene kok ana sugih kok iki susah iki. Dikejar-kejar niku lho bang internet. Anu lesing. Lah ngono kapal. Kuwi nek ana urusan ngono bener arek wis bener iku. Tapi kok petang to Mbah kene. Lah kok nek padahal dikira aku gawe. Lah kene kok. Kok kadang sama makin lahiran kok ngene. Peteng kok Mbah ketok rupamu mek cangkem-cangkem tok Mbah ketoke. Nek gawe ngono bintara itu bisa metok etok liyane tak blikno. Tak etok sama grab kowe. Anu Mbah kula niki kepengin mbut gawe kok ketoke ngono ku lho Mbah apa jenenge seret. Kowe wis gawe seret. Lesel kan lesel. Lho kowe ngerti Mbah kowe? Lah yo nyane anu yo pun wis kok. Kok parane rapi karo rumah. Kok ngerti nek aku mah dikejar-kejar internet ya, Mbah. Yo ener ro tau nuku kowe arau era bayar kowe ya ku. Oh, arau nuku kowe arau era bayar. Pindho Mbah to. Iya, Mbak to. Telepon Mbah niki. Oh, iki syarat ngene mau. Gondok. Ngandani kok ngisor ning gondok, Mbah. Gondok. Tapi kok ngisor weteng, Mbah. Ini Mbah doke, dok sepranak nih. Bener ora juga iki 8. Oh, Peteng, Mbah. kok melem iki ndok kok iki. Lah kok jeruk iki jeruk ngaji apa? Ngisor peteng mbandok mang Sawo iki malah wo. Sawo. Sawo jeruk. Jeruk kecil lho iki arep koyo endok godhokan lho, Mbah. Ya iki kok iki lho ya. Ana ya, Mbak, ana ya. Sik, Mbah. Ini apa, Mbah? Paronen, Mbah. Sawo tenan ta ora? Sawo iki. Enak ya, Mbah? Enak ya, Mbak. Wis rahan ngundok ya, Pak. Sawo lah, Mbah. Sawo lah. Ini kan enggaknya yo. Ya iku yo sawone kilo ndok kilo ngono. Ndok wis entek kok. Entek. Wis iki jalo sik, wis enten ae. Wis awake cara. Piye, Mbah? Wis sugih. Wis wis tak bedhek wis tak dhuwur ngene wae wis. Wis bakale ora bakal rasa nek kowe asa. Ora taun kas.
Rong tahun kas aku ora. Ora ibak rasa nek iki rasa ora ibak rasa kuwi ora larang. Wis iki ora iki ora kemis. Ayam. Ora rasa lara. Ngono. Ngono, Mbah. Ora rasa ora. Rong tahun kas. Ha. Soale kuwi wis adaptasi. Maksudnya, Mbah? Lah wis wis biasa, ini ora pikiran. Maksudnya pira, Mbah? Lho, maksudnya wis biasa ngono. Ini ora. Maksudnya orang tahun kas iki aja kere. Ya cuma wis ora pikiran ngono. Kan enak. Emak aku Mbah sing instan. Gaman kayak gaman. Mau aku ngono ku. Yuk tak apa ya. Tak wae instan tapi syaratnya ora abot. Piye, Mbah? Wis yuk ora. Ya bojo ya karek siji, Mbah. Siji ning gone Palembang, siji ning gone Lampung, siji ning gone nganu Jawa Timur. Oh, wah, wis banyak siji. Lha iki ya ngene ndi ya. Kok ora ora. Mantap. Anaknya harus jadi kota dan punya bojo. Punya awal mandi, ya. Punya hak bulan waktu misal menjual. Waktu jual memisal. Lah terus, Mbah? Ini hak bulan kok waktu hak bulan. Aja sabulan. Waktu hak bulan lah aku kalau hak bulan. Bojoku? Ya. Ngono. Hak bulan kok kowe. Lho, lah ora wangi Mbah wonge. Lah yo hak bulan kok kowe betul gua kowe lho hak bulan. Oh. Betul apa? Harus aku. Wah, mau aku Mbah. Mau harus aku. Mau. Piye Mbah iki terus? Ya senang awake aku sok ni kok hak aku lah lah. Iki kowe kok budaya kok itu. Apik. Jujur aku Mbah. Kowe wae kan ini kuwi ana waktu yo mbok sepak. Ana foto mbok upload. Iya, Mbah. Iki awake sok. Ya, yo. Jangan pulang. Semangat. Wetenge Mbah apa lah iku? Ya, saya tak udah lo pinter lo, pintar ya. Iya. Ini loh, putih umat. Wetenge. Aku putih. Waduh, Mbah. Bukan. Kau kasih ya. Bedek mana Mbah? Ya kok. Kok waduhe ngene? Ya aku nek padahal dikira aku gawe nyunat anakku. Ora medeni wong. Gawe iki yan wawan pun semi ape ngono. Aku seneng ngono wansa ape ngono. Lah endi Mbah anune Mbah? Jangan mas. Ora. Sukeo wet yo kanjo. Paito dulu ya. Mbah, ngerti. Iya, ngono akeh ngono kok. Nek kowe ape nopo ya dikunci usaka kok rambekan. Kowe merem? Yo rambekan kok telung dino. Merem nih, Mbah. Iya. Merem kok, merem. Merem, Mbah. Merem kok rambekan telung menit, ya. Wah, suwene, Mbah. Aku base alate kok. Moro suke. Ini milato. Udah jangan punya. Suwene, Mbah. Gue kok ate ngubah zaman kok. Ini ubah aku kok. Kapan lo? Usaka awal iki. Pusaka apa, Mbah? Kok palu? Iki suwot. Lho, suwot. Iki apa? Ini wis bareket dulu kakak. Lho, kok pusaka kok ngene, Mbah? Ya dua ini buat kecak-kecak dulu dipamer. Lho, mari sugih ngene iki, Mbah. Sugih iki kok ulah wes kok saya. Lho, jare mari sugih, Mbah. Lah iki mari sugih iki nek ora tahun ora leren pacolem ora tahun sugih kowe. Laku terus, pacolem laku terus. Halu iki gamane ngene sing ngene lho, Mbah.
Ngene keris apa tombak apa pedang. Apa namanya ulah keris sungai palu anu suwot. Wes kok wes kaya arah udah tak ada mau dukun ora dua no. Iya ora lem ero ora aon. Malu ngene ero suwot laku ero ne wes gak alan sudah. Kaya arah Tapi kesel Mbah. Kesel apa udah mayan mau sudah kesel. Oh lah oni. Sing instan Mbah. Instan Mas Hamid. Oh kok ini ono. Lah yo. Lah ning ngene iki mango aku percuma ado-ado. Manek gunung, luru gaman mah jebule mambu wae ngene. Iku ngarai sudah kok. Kok dukun kok ngene. Aku ora